Pranaswari dalem Dewi Mahabukti pinadosan nunjukan dening pembaningan boten grahipun nami daru beksi nunjuk kapisan kapindo rasa gersungnya dening ingkang ketiga pecah lah kapindo.
istilahnya kapinulut tergiur karo paduka ngeten. Ben kepengen dengan yang terus kontrolnya ngeten. Ketok elon. ketok kelon. Selanjang kancingnya masih. Lonjor. Saya bayani. Ketok kelon. Selanjang kancingnya masih. Lah kudu niku syaratnya. Lur jetut. Sagak, keri. Sing anyar kumu. Sagak, keri. Sing terakhir, sing gara yang apa niku sing terakhir. Sing tak tutup dhisik. Sing terakhir sing marahin apa niku ngaten. Sek. Pun. Pun apal to? Arpe ketok kelor. Slonjor kancinge wesi. Lur jetut. Saga, keri. Sek. Ya wis Jenengan cakne pun to. Sinuwun Prabu lah dalah. Kaliku! Loh, sare sinuwun. Kaliku! Sare lan wonten menapa menika? Kowe wis mawani tumindak luput. Bayumu luput. Lupute menapa? Wani nyedani karo aku Prameswari. Kowe aja sabela. Lho, lamun mboten sabela. tak padakake dosamu. ketok kelor. Cerita Aryo kados pundi? Kowe kudu melu tanggung jawab karo. Tanggung jawab kados pundi? Kudu tanggung jawab. Menawi Kakang Mbok Ser. Kowe aja melu-melu perkara. kula boten nutup-nutupi menawi Kakang Mbok kula padu kaliku tumindak culika. Kula piyambak ingkang badhe mejahi. Saestu kaluwung kula piyambak ingkang badhe. Lho, kersane sinuwun. Cukup. Lur jedut. Kula pejahi kersane. Kewer. Apa sing kewer-kewer? Ana kewer-kewer ana sogok rumangsamu. Aku rene iki nesu. Sogok Paduka. Iki ora kena disogokke. Boten saged. Monggo dipun sekang sareh rumiyin. Kaya ngono kuwi. Nggih. Besok meneh iki aduh. Dos pundi kok panjenengan menika? Nyogok coba dibenakke. Niki ahline nyogok niku. Pripun sinuwun sias dipetani? Apa? Sias dipateni? Kaya ngene arep mbok pateni. Lah, Kaya ngene arep mbok nggih. pateni. Emban. lah wau sanjange ingkang mejahi Ndara Gusti Prameswari menika Kang Mbok Padu kaliku. Iku rak mau. Lah sakniki Sekarang tidak. oh. Kaliku Katimbalan Paduka. aku njaluk gedening pangapura dening tekaku ning kaputren Duka Yayah Sinipi. Kang satenane aku durung ngerti satenaning dodok seleng perkara. Nah, Pocapo panjenengane ngisun iki nampa wadul saka abdi. Jarene garwaku Prameswari Simabudi sedo krana dahar kolak tape kang mawa daru beksi. Jarene daru beksi iku sliramu kang peparing. Kados mekaten lho Paduka, nyuwun pangapunten saderengipun. Ya. Sejatosipun panjenengan menika lak nggih kedah menggalih langkung rumiyin. Nah.
pundi ingkang leres, pundi ingkang luput. Tenane kaya ngono. Terus mekaten. Aku dhewe satenane ora percaya. Lho, garwaku keng Sulistya ing warna, keng ayu sajagat kados ngaten. kok mentala ora bakal kelak. Mboten bakalan menawi Kakang mbok kula tumindak ngaten. Gegek menika Gusti Prameswari gadah penyakit gagal ginjal. Rumangsamu. Nggih. Garwaning Nalendra ora dadi boyo pangopo. Kados Perkara kados iki menika. kependhem ana ing bumining Iya, Pangasura. Supun kados. Ngapa juga pesanan? Parunggan Kaprameswari komplang. Lajeng Sesuk dari jumengan agung ana ing Kediri. Silesena. Garwaku padu kaliku bakal ingsun angkat pinangka garwa Prameswari. Ya, rasa kene sira gak parangaken jawaraken kabeh para kawula. Nggih, perkara pun ngangkat Prameswari. kados warga. Monggo direk.
Nggih. Sadurunge supaya awak dhewe kudu tetep eling lan waspada ya. Oh, nggih, Pak ya. Dewi. Tenang Nggih. yo. Sarene kabeh penggawean wis do rampung. Kowe kabeh tak wenehi weruh. Aku diwenehi golekan. Loro cacahe. Sakit pundi diwenehi kalih Kang Mas Panjiasmara bangun. Iya, apik ya ya. Saran aku sing diwenehi. Terus aku sing milih dhisik to ya bener to ya. Aku yang milih sing apik ku lho to kaline. Saka kain sutra itu. Terus sing ngono ya tak wenehi Kang kok Chandra Kirana. Aku milih dhisik sing apik. Aku gak eling dhewe piye. Ping ora. Lah ya yo. Apik iki mesti jerone. Golekane pasti apik. Loh? Lah kok Yang penting iki sami mawon to. Aku jalan
dipaling kanjeng. Jadi kamu Manut ya hewan. mau ya karena mantu kamu. Masa kamu? Apa bedanya? Bedanya apa yang pada golekan? Wes mari nglawan sini. Nanti balapan. Ingsun nyawang saka kadewan. Siraku komowan ngempari. Lalu coklo. Apa dosane? Yo nanggung santai itu kan kepala aku. Bila saya pernah terus mengatakan menikah mau kan kurang kali kalau condro lawan kalau anjing itu ikut tarik boleh kalian nak aspan Iya. banjur kalau anjing itu milih boleh anak kemudian tapi kami pun milih awal adik pun kalau kalian nanti kata gue itu malah boten murut itu malah majuan disini kita mesti Kowe pengin golekan. Kene kanggo. Sapa? Condro. Coklas. Siramu iku Gusti. Ora seneng bakal bro. Kalau satrio pun saka jegolo panji inu kerto mati. Perkara kowe andake kok bohong. Kok yen kono paling aku. Kasar. Aku bakal matur. Aku bakal paling karo marang calon kakung. Ibumu kanggo murid ing kaset jagati. Kudune siramu bisa dadi gantine. Ngomong marang kakangmu karo aja. Yuluke. Yulung aku. Ngomong kanyu. Romo ndut golek anti
paling duka kalian Oke. Nuwun sewu Sang Prabu. Nini kalau Candrawirana sampun kesah nilaraken kaputren Praja Kediri. Menapa paduka tega mentala kados pengajeng. Sopo jenengan yang suntik go jalaran silang ngawui diri. Kalau Candrawirana mangkon njaga maras kabeh kaloku. Luwih becik umum saka negeri timbang jejeg Pak. Nanging paduka kedah enten bilih sedaya malih badhe wonten kemanten ing Praja Kediri. Gaupen Galuk lan Panji belok. Terus paduka Nyuwun pangapunten saderengipun kekalipun aku. Bilih perkawis kemanten menika boten sisah dipun wekdal kanthi sanget. Iki perkara Gaupen Galuk lan Panji kok ora sah tunggal karepku piye? Kados mekaten. Sakmenika kasunyatanipun Nini Galuh Candrawirana sampun oncat saking Praja Kediri. Kadya kados pundi temanten menika kedah wonten. Dados gajulipun boten wonten sanes malih ing menika putra panjenengan piyambak Galuh Ajeng. Yen darasake bener aturmu. Apa bener tembung? Leres awit menapa pasuryanipun ingkang putra Galuh Ajeng menika sampun cepres sampun wiwit bagé pinang dibelah-belah kabeh. kanggo kaliku injen Rama. Silangmu gelem dadi gantine Pak. Nggih Rama. Oh Dewi, Nggih. perkara iki tak tetepake temanten Kakak. Kanggo nambah ingsun aja nganti temantenane pendhapa belum karo temantene wanita rumoso. Kados mekaten. Nanging paduka kanggo kaliku niki perkawis temanten lho. Oh Dewi. Siramu mesti lak ngerti kok. Kabeh mau wis dadi apa sing dadi dawuhe karo paduka. Wis ora usah kuwat. Enjih kanggo. Kelajeng Dawuh Rama. samapta lamun tempuning kurang temanten aja nganti semakira. Wis tak Para-para ditindak. Ayo antri Kau aku balas